Allahu anhu. Misaqon janji min imsakina sangking ngeker ngeker nisa bima'rufin kan bagus auta serihin nautawa makat yang nisa bisanin kan bagus wala tangsihu lan ojo nikah sirokabeh ma'ing wadon dimakna man kan makna man wadon nakahakan nikah sapa ba'ukum biro-biro bapak sirokabeh inan nisa isangking biro-biro wong wadon ilama kejobo penggawi lagi macetap ini penggawi kotsalapakang teman-teman wis keliwat opo mami bilikum sangking penggawi sirokabe lalika mangkono-mangkono nikah apa hukum faina maka teman sedene maka salafaikum maupun ting sepura apa anhuma inau teman sedene nikah ayo nikah hauna tegesi nikah nikahi apa yang nisakan ana iku ana penikah ana iku fahisatan penggawi kam banget olone pabihan tegesi kam banget olone wa maktan lan tadi sebabnya bendu sebaban tegesi sebab li makti marintin bendu ni minum lai sangking Allah bahwa utawi maktun ikhlasatul bukti luwe banget-banget bendu wasa alan ikhlo temen bisa tegesi ikhlo temen apa nikah nakaba hukum apane sabilan dalane tarikon tegesi dalane dalikau tawi mangkono-mangkono nikah manaka apa hukum hurimat dan haramakan alikum ingatasi sirokabe sopo matukum piro-piro ibu sirokabe antang dihuna tegesi dan haramakan nikah sirokabe antang dihuna yang umat hukum asamilat lan mengku apa sapa umat hukum ajat jatuh jadatim biro-biro mbah wadon ini balil api sangking arai bapak awil umi utawa ibu wabanat hukum lantin aroma kenikah biro-biro anak wadon sirokabe azamilat nan mengkuapa banat hukum banatil awlati yang biro-biro anak wadon biro-biro anak sabanalan sabang sore sapa banat hukum bahwa hukum lan sedulur lanang sira kabira-kira dulur meja sira kabe meja til abdi sangking arai bapak awil umilan sanggeng tunggal ibu lelaton akong tenikah wa amat hukum lan
piro-piro bibik sira kabeh. Assalamualaikum tegesi biro-biro sedulur wadani bapak sirokabe wadidati kumnan biro-biro seduluri biro-biro mbah sirokabe wawalan dukumnan biro-biro bibi sirokabe aw akhwati umatikum tegesi biro-biro duluri wadani biro-biro ibu sira kabeh wajah dadi kumnan pira-pira dulur wadani mbah sira kabeh wabanatil akhilan anak wadani dulur lanang wabanat ruktilan pira-pira anak wadani dulur wadani wajah khululan kelebu bihinan dalam banatul akhi wabanatuh di sopaula dulum bira-bira anaknya banatul akhi wa banatul ukhti wa ummatukum nan bira-bira ibu siro kafir rupani alati bira-bira wajan aradwa'nakum kang nyusuwani nusani nusani sopa ummatukum in siro kafir ala nusani qabla stikmani khawlenin dalam sadurungi sempurnani umur rong tahun amsura datin rupani lima piro-piro susunan kama kairini barang bayanau kamar jelagan imma fah al hadis o hadis wahuwa dukum nan haram nikah ing haram nikah sopo biro-biro dulur wadon sira kabeh minarodo ati sangking tunggal nusu wayal hakulan den padaken bidalika kan mengkono-mengkono ahwa dukum minarodo ah disunatikan hadis albanati piro-piro anak wadon mina sangking roto adil banat wahuna utawi aku waduku mina roto aikuman uang wadon arodo aduna kanusoni iman sopomo sopomo tuatu wadon kanten watiman wal amatiran piro-piro bibik wadon sangking bapak wal khalatian bibik wadon sangking ibu wabana kula akhilan nak wadoni dulur lanang wabana dul uhtilan pira-pira nak wadoni dulur wadon min hasangking roto ahli hadisin kana hadis ya rumu haram minarota isang kintung kanusu opoma barang ya rumu kang haram opoma minan nasab isang kintung kan nasab lau nyeritakan yang hadis inta Bukhari Imam Bukhari wa Muslim menan Imam Muslim wa ummahatun nisaikum lan haram nikah sapa pira-pira ibune pira-pira bojo wadon sira kabeh ora tuwa waroba ibukum lan pira-pira anak wadon kualon sira kabeh jam robi badan iku dadi jamai robi bahya utawi roba ibukum ibu ping zauzat anak wadon bojo wadon minoiri sangking diane lanang anak tiri
hati rupane wadon fi hujurikum endam pira-pira pawongkon sira kabeh arabuna padha ngitik-ngitik sira kabeh ing roba ibu kum sifatan iku sifat muafiqatan kana cokili wali bimaring kaprai falam nafu malan orano kanten bambi kumajud kamaring sifat min nisa ikum sangkim biro-biro bucu wajan sirokabe alati rupani nisa takhajum kawes jima sirokabe bina kelawan nisa ajamadumuhuna tegesin jima sirokabe inisa walang takunu magalaman durungana sirokabe kutakhaltum jima sirokabe bina kelawan nisa pala junaha mongkorana dusaikum majid alikum ingatasi sirokabe ini kahiban adzina indam nikah pera-pera anak wadzan ini sak kita barak tumuhun hari kalani wis megat sirokabe ini sak wahala ilu abna ikum lan nikah pera-pera buju halale anak lanang sirokabe aswaju abna ikum biro-biro bujini biro-biro nak lanang sirokabe rupana lazina abna min ashabikum sangkim biro-biro balung geger sirokabe ya ilikui hilaf iman kan bidani anak ilanang tabayang temum kang ngaku ngaku anak sirokabe iman palaku mongko iku kadwi sira kabeh nikahu hala ilim utawi nikah wadon halal iman taban yang tumuhum wang tajma'u lan haram yang tangumpulakan sira kabeh bena uktene dalam antarane sedulur wadon loro min nasab bin sangkin tunggal nasab aurata enta tunggal nusu bin nikah ikan nikah payal hakulan din padakan bima kelawan oh taini bisunati kan sunnah pajam oh nikah apa jam umum pulakan nikah baina dalam antarane wabena amat ya andalam andalane wamane wadhan baina andalam andalane zauzah baina amat ya andalam andalane bibi'i bibi'i zauzah awkalat ya tawa bibi'i zauzah waizu suran renang ponikahu kuliwaita dan nikah saben-saben wang suci ala infirati ngatasi ijene renang wama milku malan milikine zausalan siji lama kecoba barang lagi mata tetap ini barang kot salafakan teman-teman wes keriwat apa ma jahiliyatin dalam zaman jahiliyah menikah ihim sangke nikahi rijal batu main sebagian wadon
Tukirakan dan tutarabam ma'fala junahan mongkorana dusaikum wajud alaikum yang atasi sirakab bebi dalam ma' Inna zaman satune Allah iku kana ana sinten Allah iku ukuran kang akeh ngapurane lima maring barang salah kang wis dise apa mamingkum saking sira kabeh kabeh nain dalam satu rumit den cegah Rahiman terdatang walas wikum kelawan sirakabe bidalikan dan mangkono-mangkono masalah pak Pawrimat lanten haramakan alaikum mengatasi sirakabe sopan musonatu bira-bira wadun kandweni bujulanang Aidawati laswati tegesi wiro-wiro wajan kandweni buju lanang Minan nisa'i sangkim bila-bila wang wajan opan sangki huhunayan dan nikah siro kabeh musonat kopla mubaro kodias wajina Aidalam satu lungi pegatani bila-bila buju lanangi musonat Ara'ira muslimatin bila-bila wadun kang merdeka muslimatin kang muslim bila-bila kang muslim kuna ana sapa muhsanat awla utawa ora ara'ir ilama kejaba wadun malakat kang miliki bira-bira paiman hukum bira-bira tangan sira kabeh minaimai sangking bira-bira wadun amat bisabi kelawan den boyong falakum mongko iku kadwi sira kabeh watau nautai watimah Paling kana senajan onaiku launa malema sopas wajun piro-piro buju lanang widaril harbi dalam omai perang kafir harbi Badal istiqra'in dan sa'usi nyerahakene kelanaan Kitab Bumna Halik Kitab Bi Allah Pastina Allah Nasbun Ikut Dati Nasab Alam Masdari Ngatasi Masdar Ay Kata Batak Kisi Mesti Sintan Allah Daliku Memang Kono Mengkono Hukum Aliku Mengatasi Sirakabe Wa Halalan Ngalalakan Sintan Allah Bil Binai Sangkeni sak memang sangkeng wong
azawat tumpang rapi siro kape pilwat ikan wati fatuhuna mongko awayo siro kape ima ucurauna imas kawin ima murauna tegesi mas kawin ima alati kang faratum kang was mesti siro kape launa maring ma faridotan kelan mesti ala junaha wala junaha lan orang atusaiku majud alaikum ingatasi siro kape lima in dalam mas kawin taro laitum kang rido siro kape angtum ya siro kape wahunna lan nisa di kelawan mamin baktil waridoti sangking sause mesti mas kawin in otia sangking lungsur lungsure waridoh ang lungsure ujurauna au ba'diha utau sebagian ujurauna ziyadatin utanam bayi alaiha yang atasi ujurahunna innaumna teman sadana awlaiku kana anasintan awlaiku alimantar kamu teneni yalkihi kelawan makhluki Allah hakiman terdar kamu wicaksana iman dalam barang tabarau kamerintai sinten awna imma lahum maring azwaj waman tai sabbani wangkulam yastati oram kuasa sopaman minkum sangken sirakabe taulan ing kecukupan ayinan tegese semukih sukih ayang kiyen ta nikah sapa man al-musanati bila-bila wadon kamardika al-haro ila tegesi bila-bila wadon kamardika